Kemarin jumenang di Ayumai di Kamutri Bumawati. Dewi disowan ke kali panjenengan Prabu Jono Ibu Siti keparang atur panglipur lho ketok es kenti estas solo iki entuk kondi ya Mas lha iya kene kene nek aku ora gawa putih kok ngono entuk es solo iki heeh iki keparang atur panglipur keluarga agungipun saking Purwodadi ugi saking Sragen nggih malah keparo iki panjenenganipun Bapak Aditya minangka anggota dewan saking praksi napa nggih Pak nggih. Alhamdulillah keparang rawuh. Selamat siang Pak Aditya. Masya Allah. Piantun ini sini kok atau Mas? Wah, gede duur. Oh. Kayak tukang saron lo Mas. Jenom. Kayak tukang saron bu. Sengdi. Rame di gondrong ya? Ya. Lewung Mas diatur ke, senggayeng. Oke. Mas lego kasih mriki moga. Keluarga besar Purwo Dadi. Dipersilakan joget bareng bersama dengan Mbak Mei. Tidak dipungut biaya alias gratis. Gratis sih, sanus. Iki cek promo ya Mas? Ayo. Jam-jam sebenarnya ini banyak-banyak promo ya? Iya, kok pokoknya roger sore ya. Iya, kita promonya kan turun. Iya, iya. Ke bandrol. Iya, diatur ke lewung. Oke. Niki keluarga saking Purwo Dadi, saking Sragen monggo. Niki teng panggungnya CAS. Cas. Cah asli Solo. Oke. Loh, itu es teh dari mana ya? Bapak Netia niku saya ngangsal Esta Solo sangat kundi ya. Yo, Purwo Dadi bergoyang asik. Berhubung ibu-ibu masih mau ngatur ke
restu karo pamangku gati tak jono munggah. Nggih, ya. Nggih, mbok dicoki to, Mas. Mulih ngersake lelagon. Lah, alon-alon to. Lah, lah ya. Karo wong tuwek barang kok ngoso. Aduh, ngono to. Lah, lah, lah ya Allah. Piye to, Mas? Lah kok nyosor-nyosor. Nggih, sugeng siang Bapak, selamat nggih, Pak. Eh, Pak Jono. Lah nggih. Pak Jono. Apa Jono? Pak Parjono. Pak Parjono. Sugeng siang, Pak. Ya Allah, saiki ra nyangka ya. Anake dadi loro. Lah iso. Sugeng jenengane kuriyen ter mriki nggih dereng napa-napa sak niki ya omahe gedhe ya. Lah iya, Mas. Muwegah cagake wakah lho, Mas. Iki nanti dulur-dulur sok kamot kabeh ning kene. Lah nggih. Sehat Pak Jono nggih. Nggih. Mulai kagungan lagu. Sugeng siang. Oh nggih. Pripun manut? Manut, Mas. Oh, jadi manutan ya. Gemalong, aku berarti kaitan dhewe ya. Kagungan lagu Bu Siti. Nggih. Niki kedua mempelainya, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga cepat mendapatkan momongan. Kayak aku sama dirimu, Mas, coba yang di samping ki, Mas. Karo mlaku, Cahyu. Sabtu ban kita. Dari pengantin. Tim Bresmet. Iya. Heeh. Ini rekan-rekan dari pengantin. Nanti punya lagu apa yang penting joget. Ya. Abis ini ya, disiapkan untuk lagunya. Sekop-sekop, ada lamunan, ada selendang biru. Oke, lamunan dulu. Ditani secayu. Sabtu ban kita. Pasukan Bresmet. Pak De, Pak Billy tersabar sama enggak?
ajeng parikan mandek disit paling enak siroti kismis epa ayu kane. Teng calone cari kapok kok jalo I'm not afraid to die.
saben bengi nyawa gohona. Penak ya, Di? Mbak, terus pilih, Mbak. Yen memajang dulu karo jano omega kone karo bayi pa was op kembang wae waton gunung masuk Dik Mei boleh gak jajar karo Mas Gareng kono karo dituntut nggih leres Pak Tarbun waris harus tanggung jawab Pak nggih Pak mari njaluk capek gunung. Kenapa? Pacitan. Selamat. Ya Allah. Terima kasih doa restunya. Terima kasih matur suwun. Lu kapan? Jangan ya, gue udah lu Pacitan kapan? Sarwi. Warung kok kira cari kok tunggal kan dari sini. Gini wong ayu, sunjung dan karo ayu. Golek sing bangkok Mas Gareng. Dalem. Golek sing bangkok sing ora duwe tanggungan. Leres. Nggih. Dadi selirane ya sing bangkok-bangkok ngene. Lah nggih. Tur boten tanggungan iku. Nah. Ya iki keturunan Jawa bangkok no syukur bangkok tok. Nah. Ajeng diwangsulke jam pinten mawon boten nenten sing nesu. Boten napa-napa. Nggih. Nggih. Kok terus diobral. Nah. Pacitan Sarwi. Setna tak udange nek ngudang ki mbok sing selo. Lho lah kok ora arti kudang ngose golek apa gelasnya bling di oh lah yo nek sing reok kan kok bakane kae to lah yo kok gelasnya bling rene tak kudange Mas Gareng Mas nggih Mbak panas udan Mas panas udan udan panas panas udan aling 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 capek gunung tuli ea ea iki kok nyanyi malah dadi laden. Iki lho jayengan lho malah iki kek kepriye. Lah wong kuwi prawan yang jogete apik. Aku lek sanksi suwe-suwe. Oh, gitu. Prawan lho goyangi wae lah. Ya. Aku kuwi enggak engkok golek gelas beling kok ora enak ya. Ora ana. Kelopak padaske, Mas. Enggak engkok golek gelas beling kok ora enak. Gelas beling to. Mboten nemokan ta ngene iki ta. Apa yang nganggo barang? Barang apa? Wes lagi apa lah, nah iki nah. Bon Pak niki nah. Nih. Terus piye Pak? Terus piye iki, Mas? Nah.
Natya. Ajeng diriokne mboten. Riokne endi re? Oh, riokne, Cok. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Aling aling aling. Caping gunung. Mbak ya. Impun. Nggih. Untunge ra dadi iki nek berat ngono ku ya remuk lho gelase. Dek jaman per. Nadyan. Niku dereng to? Lha nggih. Dalem. Oh kula mawon nggih. Suara.
banyu. Dek jaman persuang jur kelingan anak lanang biyen nate janji nek saiki ana sengdi kadang pian ninggal janji neng saiki ana nganti sokar bisa nawang Terus, iki disok kese sok kere bisa